Kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ha iya nek ra lahir batin berarti memang arep gemremeng gagulak dalam. Kuwi jenenge ra lahir batin. Nek lahir batin ki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksananipun. Jenengan iki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanyi ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupat. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Tata uruh duit kowe ya. Ora kena kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Bang, ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asang ngurusi aku kok ya. Iki jumbo karo lakone sang